Halo, assalamualaikum Besti, ketemunya karo aku. Dina iki aku meh masak kembang gandul utawa bunga pepaya. Kembang kates sing gerano gemandul neng wit kuwi. Wes ora usah kuwatir, kita menehi resepe carane masak kembang kates iki ben ora pahit ki kaya ngopo. Lah iki ya sadurunge masak iki aku meh metik dhisik golek dhisik kembang katese. Nah iki aku metike ning mburi omahe Masku, mumpung akeh teng gemandul tak petik karo ponakanku. Sing paling ayu-ayu dhewe, denek debleng. Apane? Apane burung? Nah. Nah Besti, kembang kates wis entuk semene iki lanjut iki digodhog dhisik. Nah iki resepe ben ora pahit dokoki lempung utawa tanah liat. Nggonmu nek ora tanah liat alias lempung rono ya lemah nggon sawah ngono kae. Sebelumnya nggon banyu nggih godhog kembang kates kae mau. Iki bumbune cukup brambang bawang karo lombok wae wis rasane koneko rasa kakean gendego. Ngene iki wae menene wis iso ngalahke menu hotel bintang 5 wase. Ya wis ya Besti, sekian untuk wae untuk videoku dina iki. Aja lali di like, komen, subscribe. Yang seneng karo konten-kontenku aja lali di share nang ngene tangga teparuhmu, pacarmu, pakdemu, mbokdemu, mbak yumu, masmu utawa mertuamu. Matur suwun.